ing sira minhum saking wong-wong kafir. Wallahu ta'ala alimun kemudian hakimun tur bicak so. Yen wong kafir kan ditawang padha Ibrani sira. Iku sira ora perlu kuwatir krana wong kafir wis tau Ibrani Allah sedurunge perang Badar. Nanging akhire Allah paling ora sira kabeh bisa nguasani wong kafir iku Allah kang mudani kabeh makhluk itu bicak so. Jadi nek wong kafir sing ditawan akhire do Ibrani belijani jadi ora usah kuwatir wae wateke usule karena wong kafir iku tau Ibrani Allah sedurunge perang Badar wis biasa. Jadi sing duwe kebiasaan Ibrani ya selalu Ibrani untuk ngoten niku mul lumrah. Akhire mul lumrah apa kudu dimaklumi nggih mboten. Jadi panrimane awak dhewe aja nek ngomong sekedare awak dhewe wong sing Gusti Allah wae dikhianati. Lah bentuk pengkhianatane kula jenengan kabeh Gusti Allah. Nalika ana segi kesariyat sing kudune awak dhewe lakoni awak dhewe jalani ning bilal awak dhewe ora gelem rono wangkot wangkot atine awak dhewe niku nggih dari Gusti Allah. Soalnya kesepakatan jenengan nalika jenengan urip oleh mungkin nalika qalu bala masyahidna tengene alam alam zuri nalika tengene alam zuri awak dhewe wong kanca duwe kesanggupan qalu bala masyahidna nggih Gusti kula ngeksene jenengan iki pengiran kula sing badhe kula sembah sehingga akhirnya jenengan diwelesai kelas ini Gusti Allah jenengan tumitah nongli jagat raya luar biasa soalnya latifah robbaniyah niku menungso asli iku kata sing ora kok jatah iso tumitah ning dunya sampai bayangke mawon dari setetes air mani si sampean tok itu ada berjuta-juta sel telur. Versi mau sampean nerangkan telur sampean buka buki. Nggih, sampean dikare Quran jarang ada. Sampean menawa oh sing sampean Google kan ada. Niku mungkin telur cerita. Nggih. Dari sak cendok sperma niku lah mulane nalika awak dhewe dilalah tumitah nek gule jagat niki kumpul luar biasa kumpul rahmat fadli pengiran beberapa awak dhewe krono nopo nek wis di lairno ning dunya iku ana jatah suwarga lah nek sing ora dilalah nggih akhire kita banjir meneh krono nggih usuk nek surat dadi musuh ora ono swargane yo ora ono cakane. Ya ngene. Toh nalika awak dhewe dadi wong Islam, itu mitane dunya akhire awak dhewe bersahadat. Kalau nanti rukun Islam sing nomor 1 kudu syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Gusti kula ngekseni estu Gusti bilih boten wonten pengiran ingkang kula sembah ingkang kula taati ingkang kula bukten kejawi jenengan lan kula ngekseni bilih Kanjeng Nabi Muhammad niku putusane jenengan pramila mangke nalika kula ngabekti ngawula dhateng panjenengan badhe tumut napa ingkang dados tindak lampahe rasul panjenengan rupane Muhammad toh kenyataan nalika kula jenengan tumitah ning dunya hari ini ngabekti miturut napa ingkang dipun lampahi Kanjeng Nabi pun dawuh Kanjeng Nabi dadi tetepane Kanjeng
ngaji nggih kesaktiane awak dhewe lek lakoni yo grama ora kok ngoten nggih mboten nggih. Jadi nalika awak dhewe kewajiban nggih. Jadi kewajibane wong Islam nggih tolabul ilmi fari duduk ala kuli muslimin bagus wajib nih fardu golek yang ngopo dewi selalu golek mana ya apa awak dewi selalu mituhu nepati janji-janji sing awak dewi sepakati contoh mawon ya nalika kula nulis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Begini grup WA setoran ayat kursi awet mandi dalu rutinan al istiqomah libur. Kata ini dorong ini tadi dorong si jawab mungkin padahal dalam salam itu hukumnya wajib si jawab mungkin usutnya kalau sampai sepele mulai kangge ngoten-ngoten iku hari ini mangarut anut kawula pengen dipun dawuhi kanjeng Nabi tentang kerepotane wong ya sampeyan kudu melu rasane ngrasakno kerepotane sehingga nalika ngoten sampeyan bayangke seandainya kula sing didhawuhi repot ngono iki lek ora ono terus kepiye perasaanku kan ngoten nggih sehingga nalika wau sadurunge ngaos nggih kula cerita tentang selapanan mungkin jawabannya ini nama kula karo jawabannya kula nggih murah jawabannya asli kok jari ini ora famili ku keluargaku jari ini rasa kan ada nggih napa wonten salah boten nggih tapi kanjeng Nabi boten kok ngoten mulane akhiri nggih terpaksa saya ikhlas Gusti kerana lha kan ngeten di ikhlasan sing dipaksa apa ora dibales nggih wis sing repot sing gremeng sing kula soal sing gremeng kan kula mari sampean boten nggih sepanjang sejarah nalika ngawonke jadwal selah manang jari ini nek polisi admin nggih Bapak Batu Suryono nek senten nggih kula niku jari ini selapanan pusat krono lagi jenengan niku lakoni kaifiyae dalailul khairat niku paling nek tenggen kula niku nek miturut kaifiyah sampeyan kudu teko nggih tapi krono kula niku kecangkeman nggih sehingga kula niku sering diremengi nggih kados sedherek kula mboten niku biasa digoni sampeyan bayang mung jarine nek maklu nek pusat nggih ning kenyataane nek selapanan sing teko akeh nek ngene suka lho krono niku balesane pengira nggih kan gak tau gremeng sing gremeng kan kula ngerti wah pancen ngono di sebelah pikir boten ngoten saiki iki panganan lho ya ora aji lho ora yo aji nek ora kok terus dadi pokok tujuan bodoh itu niku luar biasa jadi selapanan gitu gak tau melebihi wong sing teko sing selapanan tenggene kantor kang sana sadar padahal kan dokter leres ya iya iku wawasan nek
sing cangkeman aku ya walasane malah jenenge gadekno kok ngene lah kabeh lu janjane sampean gitu wis toko kabeh ing dalah Gusti Allah gawe ora iso toko kabeh ngene ini salah satu sing bentuk piwak ngene mulai jajane gula balik lorong kondo contohnya kados nah kita itu kayak satu gak buka nuani soalnya itu umpamanya sampai geser itu gak boleh saya mulai kok ngono saya mulai itu wajibnya ijazah iya kan ada soalnya saya kalau ijazah nah niku dalai loro ku dilaksanakan tempung di monggo kan ada tapi nalika jenengan ngawontenake dalai lan khairat dalai wong sing ngamal apa-apa niku kudu melu ta kan ada lah mulane ya kangge nyimutne jenengan kabeh sing do umpamane sampeyan hati kini nek nok gandong umpamane kok amin ngono wae sampeyan ku kelangan lacak kagane sampeyan diakali ngono nek gak foto gak ketok ambil bagian sampeyan cukup nggih sampeyan bayangane wah aku iku gak duwe sing tak sunde marahi niku ngomong tok dhuwit suwe niku marah niku sing marahi niku karek iki rata-rata kan ada lagi ojo mati terus kalau lagi ada sampai harus ambil peran soalnya kalau ini umpamanya diketok dari Gusti Allah sampai lu beneran mulai tadi sama tadi lu nek diwerohi sampai bakal beneran sosok sampai ngelidak semabut ngerti nih jadi bahasane bab khianat wau kula jenengan asline ahli khianat Gusti Allah kali Kanjeng Nabi itu mulai tidaklah mengumpul niki bulan sabar ketetapan hati naliko ulang ngene niki biasanya napa sing nyinawi tahlil nek wong loran lho wong jelek gak tau melu tahlil gitu nggih biasanya ape pas tahlilan ape muni ape la ilaha illallah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadidu imanakum biqauli la ilaha illallah kan kaya ngene lah kan mulai terjebak ini mulai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal dzalimin buat masuk bagi buat barang-barang kula telu nek iki wong maca buru kula ya ora ora wong mari yo ya tau bayarane ya ada tadi ngono diriwayatake sing Aisyah radhiyallahu anha panjenengan dawuh nalika ngomongke padha kongkon nebus wong kang ditawan ing Madinah putri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang Zainab utusan nebus bojone kang Nabi As ana ing arep tebusan iku ana kalunge Zainab limane ibune ya uga dijak garwane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika dadi pengantine karo Abil As Dulu Aisyah tahu barang Rasulullah pirsa kalungi Zainab penggali bakat melasi muli dawuh he muslimin sira kabeh bebas saking tawanan bojone Zainab lan balekake tebusane iku ingsun setuju para muslim padha mawon iki Abdul As kita bebasake lan tebusan kula wangsulake nuli Kanjeng Rasulullah nunjuk janjine mantunya Abdul As yang teko yen wis teko Mekah putri Zainab kudu dikirim menyang Kanjeng Rasulullah utusan Zaid bin Harisah hingga tokoe Madinah. Lho, mau iki.
Kuali yang jadi motornya yang jalan berbunyi. Keputusan Zaitun Harisa, City Sobat Ansor balik di dalam sebelumnya. Oh, waktu Mesir ada berapa? 1586. 1586. Tapi mesti cocok. Boleh. Terus saya tuh.